Ja! Och ja! Radio, radio ne setelan aja.
Dul. Kok tak kowe pentol ya, Dul? Iya. Cekel pentol, Dul. Cek. Cek, cek. Iya, ki sing madan gawat, Dul. Iya. Nyah. Aku jan. Wis nemu. Wis. Oh, ya ngono cepet temen nemu. Ora kaya digar lajan nang raya kiye. Rasane kaya amser banget, Dul. Iya. Jan buka mulut dilani, Kak. Halo yo, Jan. Ya semangat ya, Dul. Iya. Jan semangat dilani. Anu kepriwen? Ya anu mikir-mikirne anu kaya kae. Sing alon nyebut but but. But but istighfar. Anu iya. Anu dari mana mau kemana Ence? Anu dari sana mau kesini. Oh. Iya. Ja. Dene ngake temen ki ya. Ake apa nih? Kae jan. Sing nonton nyang. Dul. Nan. Dene megap-megap temen aso bae Dul. Iya. Iya. Wong anu jan. Epelekan ki jepun. Iya, di awali bismillah Dul. Iya. Bismillah. Iya, di awali bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Iya. Uluk salam biasa Dul. Yuk ya. Karo ibu-ibune karo bapak-bapake kae sing teng dalem. Iya. Nggih sing sami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dene. Langkat temen sing semaur. Iya, kurang kompak Dul. Iya, baleni urung badal semaur. Iya. Urung bae, iya. Enak ana iki jan ora moni-moni. Baleni, baleni urung krungu. Iya. Iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jan, nyongkrong semaur. Nyongkrong semaur ora tembung samene. Mane? Iya, baleni. Mengarep ngene. Mari ngendek. Arep ngene nyongkrong krungu iki, iya. Salamane. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Dul, matur ya. Sing trawaja Dul, sing aso bae ya. Ora apa-apa. Iya wayahe wis setengah bengi. Iya Dul. Ya. Monggo Dul. Ki anu anu bojo ya, Kek? Iya. Iya, bojo siapa? Ya anu nganu lah. Nyong sing kapan ya? Takon nyari dalang nyong ora ngerti bojo. Anu. Hah? Nyong kapan ya aja? Apa nih? Nyong melu kaya kae. Karo siapa sih ya? Ih Jan, malah akan banget. Kok kenal laporan karo sing dadi penganten Dul? Iya. Sing dikolok romo kena sing ngewis. Iya aku ya ngerti. Arane siapa Dul? Cemining. Cemining si Centil ya? Iya. Iya bener. Yo, terus ya. Nah, Dul. Jan, kang di disit ya. Ada ya, kene disit. Wis ngono sekepen akeh. Iya. Jan. Oh disit ke. Aku ya, jan pegel banget. Bawaan bayi yang jadi piye? Aduh. Astagfirullahaladzim. Iya. Si kita labu aja. Ki mengene disit. Mau disit. Mengene disit madep kene. Iya. Kepriwe? Komandan mangsur-mangsur temen. Ki marep ngana kowe, marep ngana tak dodok ya bule. Lah
Sing aja. Siki wis moni. Apa? Siki wis moni. Ya, siki ya. Moni. Ya. Ya. Alon. But, but, but. But. Ya. But. Matur nuwun dumateng kejah perah penonton nek. Ah? Iya. Kepriwe ya? Matur nuwun kejah. Wis disengkuyung para warga. Endi ki ya Sirante? Iya. Jan aku bunga-bunga gila nih. Iya. Amin. Lah jan melu bae kok. Dul. Ya ora bingung siki maring pengantene bae. Iya pengantene. Iya didoakna. Anggur ya. Pengantenan kudune kepriwen dul ya. Iya, semoga sakinah mawaddah warahmah. Amin. Amin. Halo yo, Jan. Pinter. Non. Apa? Terus? Aku aja. Kena kon sing alon-alon. Iya. Halo yo, Jan. Nek kon mengene kon ngapa lah? Iya, ya, dul. Kowe wis dul meneh matur semono tok. Iya lah, Jan. Oh iya. Ya semono bayar dul lagi ya. Tak samono. Heeh. Ora apa-apa dul. Anu. Sing penting tak lime ya dul. Sing ya. Penting pandongane moga-moga ingkang putri kang sampun dipun palakrama kaken, Mbah Ayu Mutiati. Iya. Din Mas Bagus tercintanya ada Mas Irfan. Nggih mugi-mugi anggenipun badhe bangun balik rumah tangga dados keluarga ingkang berbahagia, keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Tujuane ngarep Gris dhewe anu ya dhewe ngomongan ya. Ya amin. Ah, moga-moga ayo Dek. Aku ngomong ya kaya gue lah. Iya. Tak erek kok gue. Iya. Ya sampun bae dul. Aku jan anu agin lahir wingi lah. Iya bener. Ya matur nuwun karo panjenenganipun sekerem keluarga besar panjenenganipun Bapak Marhadi sak keluarga dalah ibu rasiyep ya dul. Iya. Heeh, ingkang kersa ngaturi rombongan seni budaya paguyuban seni kuda kepang ebek ya dul. Iya. Ebek campur sari dandut krasi ebek ya ana campur sarine ana barongane ya ana mongko ya dul. Lengkap pokok kaya ki. Iya lengkap lengkap. Iya. Oke katur dumateng para sepuh ya dul. Ah, punya sepuh, miwaja sepuh, sedoyo ingkang tasih kerso, nggih ngrencake wonten ing dalu sameneika monggo mangke dipunapriksani barong sing gede-gede banget, barongan spektakuler kang sekar Durangga Putri. Yuk, iki njaluk lagon dul, karo ibu waranggono kiye nganti loro dul, monggo.